iki to. Aku tak Ini tante. Tante piro iki? Karo anu sing wedok gedhi Kak. Mas untuk Telu. Niki bertiga pada saya. Pada ya, atau pada saya. udang gulung nih? Udang gulung enggak? Heeh. Iya. Mana nih dia Bu? Ya kok gak dipotong-potong tuh Kak? Biasanya dipotong-potong. Wakeh ya. Murah lagi kudune biasanya. Adike bungane adike ndi? Ini adike beningan. Lu wakeh ngene nang 8.000 sing nggo digawe malah sawidik. Murah iki lho Kak. Dek ya lumayan rasane. Aku lek dek cilok ini lho, eling masa mudaku dulu. Enak, Dek. Eling tau tokol cilok. Hati-hati lah makan Tak kok kerja. Kerupuk ndi? Tak tawak-tawak nang kanca pabrik. Apa? Berarti nomor-nomornya sampe susah. Ya sampe gak seneng kerupuk ya. Oh ya gak apa-apa, susah proses. Taruh Penting ada di pengalaman. kelihatan. Jenenge perjalanan hidup. Oh, mama tahu, mama ngerekam itu di sana ada. Coba lihat. Waduh, kowe iku gak jeneng gendul. Dek cilok iki lho, dek cilok kaji. Kamu gak mengerti Cilok sampe Mbak Lel. Apa itu? Kamu sulam. Kok iso dibuka? Ngumbel. Aku gak 14 dodolan ya. cilok. Aku iki gak ono enekku. Akbar iki memang moro-moro jauh, mah gak ono cilok kaji, mah. Jelas kowe enak iku Mbak Lel, sing gawe sampean. Aduh, ngomong-ngomong